iki cara-cara membuat betiti. Jadi ini Yun ini punya anak dua, Ger, yang satu sudah meninggal. Umur biru Yu? 7 tahun. Juari dek, cepres dek. Cepresnya nih selawe yo, walu likur telu likur yo na yo yo. Walu likur telu likur lah Ger, yo anaknya loro Ger ditinggal mau bojone sing nekono mau. Yo yo loro ngono loro jaman kae. Wis ana pirang tahun yo, wis 7 tahun yo Juari. Meninggal e. Wis sewu, wis ana 3 tahun. Wis sampeyan bakal tak delokno Yuni dodol jam pira yo? Jam pira dodol? Jam 6. Jam 6 wis. Tak ekspor terus Yuni bakul sego jagung. Tak jumuk iki. Ora, enggak jumuk aku pejagung kok. Jumuk aku diseneni permesa. Jagung dijumuk beras yo dijumuk ya aku diseneni kok. Permesa itu lebih tajam. Kondil. Iki mergo apa? Aku yo pengen betitine. Yo ya. Iki sotenge ayah ae, Ger. Mbah ditinai yo rondo ngambek, Ger. Ngomong adike mau. Nangis yo, Ben. Iya, Ben. Alah. Bangun. Tang Ju Ayu. Ayu iki. Jadi karo ngenteni banyu panas kan ben karo di keru. Iki ngaru. Diarani ngaru iki. Nah, carane sik, Pak. Iki dikaroni segane diru kok, Pak. Iya. Rondok dhuwur sithik, Pak. Dhuwur sithik, Pak. Aku ketok, segane ketok kok onge ketok. Dadi iki nek ngaru, nek ora pinter blenyek. Iki Yuni wis ahli, dadi ini sopero segane iki. Ahli iki. Oke, lompang zaman dhisik ya, Yu. Kuwi apit genteni jare sejoko gak oleh. Iki mbok deploki ngene. Ya ya piye iki sing ra resik? Oh, sing ra resik cek tetep kan. Lah iki jare apik kan iki, Pak. Kene genap kok iki joko ngotok ora resik ra resik. Resik pas gue. Tak tunjuri ning pang kok. Nek tak tak dhewe. Mulak-malik ora mateng ke, Pak. Kepet tak celupno piye? Kecemplung alon. Dulure lanang kecemplung alon kene. Kali omahe ya cedak kae. Sote omah dulurem kae. Cedak, gak usah. Iku tahu kecemplung ngaron go jagung. Kae jenis dikusnan kae. Nah, iki terus dadi karon berarti iki melungkup. Ora makan iki, Dek. Tak makan. Ora dadek iki. Bukan jagung halal. Iki nek jagung bapak bet. Mesti ke pengen nek sego jagung. Sego jagunge ala Yu Sumarni. Enak banget segane. Kadang yo enek sing dikeki apa yo asin yo Yu yo.
Iki ora diasin, Yer. Biasane lagi botok bereng iki gak botok ya, Yuk. Ora. Kok wis tok mlak-mlak. Dan sami iki sek bakul panganan, Yer, ora leren, yene urung leren ijik nang pawon. Kok jam 12 bengi bunteli, ban bunteli, terus dodol ngono terus ngantek suwene 10 tahun, Yuk. Ngantek 10 tahun jajal. Tapi yo malah sehat wong asline malah. Dene nek teruk-teruk teng kerjot. Ada ngene iki aku awakku anu dah. Wis dah, lara kabeh dan pengen dodol sama. Ora dodol ya lah. Padahal ya dipenging anak-anake. Anake kan isih nggir karo mantune ya dipenging gak dodol. Nanging emoh. Yo carane pengen mendeteksi sego jagung ber lumer, ber gak meringkil ya dengan tangan iki nggir. Tangane tapi ya wis bersih, wis penggaweane nggir wis bersih iki. Dadi saurung iki wis dicuci bersih ndekne wis mantu. Niki awake terincing banget. Jadi itu beli ini kesel banget ya Pak Jabek ini omong apa? Wis dasar Pak Teni? Pak Teni? Saya ngotros ben kowe kenten. Saya ngang-ngang ya pedet mulai. Eh klo, pitek klo, anu klo, dos klo yuk. Dos. Dos, dos klo gane anu, Mbak Bira. Segini ya. Masuk kok ini gak ngebling ya Pak Maulu. Padahal ngebling yo, ini gak iso ngarah no. Ini ngene. Nek diarahno ngene kan gak ngebreng. Wis kujagunge putih carane ngene iki, Nger. Nek gak hati-hati rada disego. Nek gak hati-hati gak dadi sego, Nger. Kok nek blenyek kuwi yo gak rok-rok yo yo. Dadi nek wis dikaroni ngene iki, Nger, kingko terus beradem, beradem terus dibuntel godhong gedang, bar dibuntel godhong gedang terus didang. Kon iso turu kondi yo yo yo. Gak istirahat, tapi Yuni yo sehat, Nger. Dongakno Yuni ber sehat yo, Nger. Golek pangan. Ya Gusti. Iki wis dadi yo yo ya. Iki wis dadi ya. Wis tutoriale gawe-gawe nasi sego jagung ngono mah ya carane Yuni. Iki mau rata ketokno nyelepe nggih ya, lah mau nyelepe yo ngono. Dadi berase kuwi jagunge dikom pirang bengi yo. Sewengi. Jagunge dikom sewengi terus diselepno yo yo. Bar diselepno terus ditintingi. Ditintingi digoleki slampere kae lan slampere dadi. Wis ah. Oh cah kene marut yo. Cepet ya cah nom. Nah, saiki wis tekan sakmene yo nggih iki. Sego jagunge tutoriale lan iki bakal tutorial lagi apa jenenge? Betiti. Ha iki Yuni, iki betitine nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki betitine ya tetep nganggo banyu panas. Ben cepet. Nek betiti iki sedelok ya yo, kaya wong bubur. Nah, aku wis seneng betiti engko tak empangane nduk. Betiti iki aku seneng nek langgek beledekan iki. Aku nggep pesen Yuni ora usah didang, gak seneng aku. Langsung ae. Iki carane betiti. Oh, dadi iki dioseng dulu. Apa yu? Apa lengo? Yu kok iki lengo nek njaluk. Yuni iki anu, Yuni iki anu tau kleru ya yu. Yuni tau kleru, Pak. Iki soteng Pak Yuni. Ya. Yuni tahu gendole kleru apa yo sing kok sok ayu? Gas. Gas nggo masak ayo. Ya. Wong nek jelek yo ngono kuwi yo lengo ki ana kono nang dhuwur kono apa enek konoan yo ora dinggo dikek kono. Lah, dinggo masak gase bulat-bulat. Kuwi sampiye jajal. Yo ngono kuwi Yuni kuwi. Kleru. Alah kleru dan lengo gas sing tak go masak. Lah yo yu yu aku. Lan kae bumbune mau sing kanggo betiti. Yes. Berarti dioseng yo yu yo. Oh. Agak ngerti ya aku carane ngono kuwi. Susah. Kadung ora susah. Oh. Nah, petiti kuwi anggo wong tak kok. Petiti ini ana anggere, aku seneng petiti sing ana antuk iki carane petiti ngono nggih ya, petiti iki carane Yuni ngono kuwi. Tak goso abine, nek gak goso gak enak. Nek gak goso gak enak ya.
ini gak iso leren, ra iso leren der, ya Allah. Masukkan ke dalam gua garpu. Wes, mau bumbune tumbar bawang kencur ya, Yu. Tumbar bawang kencur lombok. Wes, ngono kae ngger. Enak ini aku bakal memakan petitine Yuni iki mergo aku yo langgek nyidam gawe apa, Pak? Gawe kuping neh iki yo, kae dicampurkan dengan kelapanya. Kelapanya dicampurno Yuni. Yes. Sedih lu es jadi ya Yuyo. Yes. Mantap jiwa. Godok apa jenenge ngene anki ora perlu geni. Padhe koyo gawe bubur jenang. Dibumboni micin jenang. Syuting apa? Syutinge yo impur nger ya Allah Gusti. Pancene mergawe ya ngono lho rasane lek 24 jam ambek mae. Lah kowe nek malah ngecuprus cangkeme ku lho, antek ping 6 ku lho. Kowe kuat apa ora? Yo yu yo ku lho pasane muni pegel ku lho dadi suka syuting. Sing ngecuprus niki lho. Pasane yen kowe lagek ki mau ngger syutingan pipir ambek Pak Japrik wis kroso amoh awake. Nek koyo Yuni. Oh, iki bumbune nger iki. Nah, kita udah ke Yuni. Ini udah. Ini aku bakal. Aku orang ngenteni. Apa jenis? Bidang. Aku tak pangan orang ngenteni bidang. Orang ngenteni. Ngenteni ngene antok ae kok tak duliti ya. Nah, iki tutoriale menduliti betiti. Ya iki tak duduh nang ngeres. Nek dabes panganane ya sam. Neko neko. Panas yo. Panas kok tarek kok. Ya Allah, panas. Nek. Ya Allah, panas yo ternyata yo. Ya tangane Yuni jane luar biasa, nger. Ora ngerti panas pokoke wis pokoke terjun terus. Ya Allah. Ora diucek ya sanit, ora kena tangan kok. Lah iso, aku panas. Merenung ya mungkin. Kecuk kalau kedetiri ada aku ki ngeres lah. Kayak selamper lah jadi ku anteng-anteng. Ya nang nang sedina ora bedi. Carane berbeda ya yo yo. Heeh. Yo anakku kedikin nyidam kedikin gak duwe bedi. Sedikit mbok bumbon kabeh yo wis. Asih loro. Blok wis. Ada nganggo gula kok apa? Bu. Kok gak kaya. Berarti bedide ora nganggo gula ya, Bu? Aku ya kok. Uyah tok, Nger. Ya masakku ya ya nganggo ya, Yu. Masakku. Enggak masakku ya gak sedep. Bumbune nek klopone mau wah wis mak bling. Emang ini gak enak. Kemangi doang enak. Biasane kemangi piring, Nger. Terus lombok-lombok biasa ya lombok cempol. Iya, lombok berlari. Lintah, gentung, leng lali, leng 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 diutek utek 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 terus iki tutoriale sego jagung iki tutoriale bedhe nger. Ora iso iki panganan iki nek mbok tinggal mung gak iso yus. Kono mateng kene kudu mateng mergo banyune panas kuwi bersatu. Dadi kok diserap banyu panas, ora banyu panas. Heh? Kene iki. Katone. Katone iki. Oke ta. Kita nilai kak nol kak ketok gila gede kok pacar batu ini yuki mau iya sampai mateng ya sampai mateng ker wuuuh semangat
Yo sik tak delok dhisik. Entak yo ben kono, mesti sisa tintekno. Wong wis roh nek mergawe yo ngeces yo moh anak kuwi. Hempo. Mesti loro yo mangkel anak kuwi tok, iki mangkelan yo sana. Iya yo wis. Sabar yo ya Allah Gusti. Oh, tadi cek dhisik igrane nggir ben isane ora kentel. Kendel kuwi wis mentah. Wis enteni lenten. Dadi nek wis ngene iki wis mateng ya. Gong iki iki sing dibuntelne. Iya, maksude nek digodhog iki wis mateng ya yo yo. Lah iki kok ya jek dibunteli nggir cilik-cilik 500-an. Ijek ngetumi neh. Ya Allah, Yuni dhewean, masa Allah yu. Si wangi sapa yu? Apa si wangi nek si Mang? Aku anu nduk nang tempat anu. Piye yu? Ape magrib tak bentar sik, tetep tak tumpang dandang, terus tak tinggal magrib, engko mulai ke magrib bentar sego. Oh. Bentar sakaya lah, bentar sakaya, terus naik bentar sakaya. Ya Allah, yu, semoga-moga sehat ya yu ya. Ya. Nek emerge kesel yu leren yu, rasa mbok potsir. Aku piye? Ya sithik sithik ayu go hiburan yo aja mbok akeh. Ya sithikku sing arepku yen tak isih. Oh alah yo. Ki mbak yo kumisanan yer. Wis pokoke sono ya. Kam gene ngate sik iki. Nek sekolah gelok wis nak. Nah iya. Iki nek usum buah yo duwe modal entek yo yo yo. Nggo buah tek. Nek buah mek dhewe. Golek dhewe yo yo. Kuwi nek Yuni rambuté rong putih nggih, rambutke wis putih. Yuni ki awet 6 ya rasa wong iki jare jopo apa lek yo. Apa ya wong ngene no. Heeh. Aku lali ganggu kudung. Heeh. Mbak rambuté mek cireng terus, ate cireng kabeh. Oka kudungnya ate cireng kabeh. Kok gak kawanan buah karo lawan buka. Ya Allah yu. Kesele banget ya yu ya golek dhuwit. Kita lagi kan buki terus sih. Heeh, kan 70 nggih, masyaallah ngene iki ya rekasane. Ora tahu turu Yuni dari mulai dodol ngantek kumkuman ngantek nyelepno. Nyelepno mawe jam 12 nggih, jam 12 awan. Nyelepno ngantek yehene iki meh jam 5 urung bar iki jam 4 mbok jam 5 engko terus jam 5 jam 6 bunteli bar magrib engko terus bengi jam 12 bengi bunteli kae rekasane yo ya Allah ngono jute yo iso ndadekno anak nggir iso tuku sawah iso tuku apa jenenge anak kabeh anake dok telu yo mekar kabeh wis santu dok iki sing tak loro kok. Lah juari iki yo wis do dikeki kabeh nggeri karek unit tok. Anake telu yo lali aku Sariman ora tak elokno ngantekan. Sariman sing tau merge neng nggonku kae lho nggeri anake Mbak Yu misanan. Bapak sing bakal ngene. Sabah Mbak Mas sakjane mantap ge sing kok nduk kula sing nang Pak iki juari karo Supardi. Lho wong tuwek iki nek duwe le iki lho mbok nek duwe keling anak muga-muga anake padha eling. Tire wangi mergawe ngene kanggo sapa kanggo anak. Napa wae tak kanggo. Kanggo sapa? Kanggo pragawe. Wong tuwek kulo dikeki sego sak puluhan ngono wis nang etokno mbayani ya, padahal nek wong tuwek duwe ibarate iki kak dipontho-pontho kanggo anak nggih sam. Munulah perjuangane seorang ibu ya nggih. Aja wani-wani karo wong tuwek. Karo tak padang. Ya, yo. Kenapa nek abiyale kok? Aduh Gusti lali aku. Nek lampu ya Allah. Iki wis mateng yen ngene iki ibarate yo kingko ngantek mateng. Wis enak banget ya Allah. Yo. Muga-muga sehat ya Yu ya. Karo yo ngewangi putune nggir, putune cek mentah-mentah. Iku dadi wong kabeh aku lagi ora. Amin. Ya Allah, mulia sekali yo. Cek kira-kira kabeh Sariman cek cicak. Lah Pak Lili cek loro. Lah iya. Ngewangi-wangi anak. Itu jam putune 7. 7 ya Yu. Nah, Juwari 3 lah Sariman loro, Juwari sepati loro iki kok. Bujute sitok lah anak Rizal iki. Iki gak buyur lho aku tuh. Lah nek dhewe iki nek dibuntel ning perang 100 buntel yuk.
80 ya kira-kira ya angker sadah ini sekitar 80-an ya 500 peng 500 cok ya yu ngantek peng 80 40 karo kuwi yo nek umpah maneh 100 yo kudune luweh yu orang ketok aja kok 80 80 kok 100 kok tak jago ngene kok berpikir kok 100 kok ya wis esok terno nggonku kabeh ya yu ora sah mbok terno sapa-sapa ya. Sesuk segone ora sah mbok iderna ya. Terno ning nggonku kabeh. Wis ya? Oke, iki sesuk. Kabeh tak dol dhewe. Ya. Kabeh sak beti-betitine. Wis sesuk iki kowe dodolen entuk pira? 90. Wis Pak duwi 150 yuni. Wes kita di seksi ya yu sesok ki madames yo wes kayak iga popo yo wes kayak i ora sah tarik duit lo yo ya ora sah tarik duit iku konggone dames sana yo nah wes tak kayak duit 150 kayak ipak kan gue duit berapa tak gawe sesok ya yu ya. Wes iki sesok tak kei duit 150.000. Wes iki yo ger yo wes. Okay. Mbak yu kumisanan sesok diterno sak dunak-dunake lho ya, tuku sak dunake lho ya. Sak klambine, eh sak klambine jajal. Sak klambine nek segede apa ora? Apa klambi? Klambi. Heeh lah. Sak dunake lho sesuk lho ya. Wis sesuk ditunggu le calene lek Dames bakal adol sego jagung ning pasar. Oke. Iki bakal menunggu calon-calon berikutnya nggih lek Dames akan mencari ibu-ibu generasi yang sudah dulu nanti tak beli, kita jual cara pembikinan, cara mengolahnya dan tetap lek Dames akan membeli barang-barang yang sudah dibikin baik. Oke, ditunggu ya, wis. Ih, ngene. Wis ki, wis mulai kalis. Wis sesuk tak telok sampiro. Ya karep wis sak kuwatem yo ora sah mbok anu yo. Berat. Biasane kan ndekne jam piro yo? Jam 5 jam 6 ndekne iki, Ger. Ya, wis sesuk blekno ning nggonku kabeh. Ya. Oke, sesuk. Iya, wis pokoke sak. Ora lae mata tak tak korono kok. Esuk lah yung, kok aku dodol ora payu. Iso kok ape tak gunung pasar kok penakmu kok ngongkon mong sak penakmu ngono lho, cah. Aku ki ape dodol kok dajal payu porang ngono lho. Tetep payu ya yu ya. Payu langganane Yuni bakal tak gowo kabeh iki. Wis. Wis esok ditunggu ya lek Damis bakal dodol daganane Mbak Yuku. Wis, oke, wis ngono ya Pak ya. Wis mateng ya Yu ya. Wis. Wis mateng. Yo iki ben adem, kok nek wis adem baru dibungkus si Yuni. Wis iki lek Damis dibungkusno saiki ae. Oke. Walah. Ora gratis, Len. Dodol jare gratis jare Yu. Lah iki iku konakanku 150.000. Sesuk entuk dhek pira? Jajal ya ditunggu sesuk iki. Dadi apa bangkrut malah iki? Wis acur. Wis iki ditunggu lek Dames dikasih Yuni ya, engko tak request lagi makan betiti. Wis pokoke lek Dames pamane ya wis videone video ngene iki nggih, ora iso video apik-apik ya Yu ya. Idune yo nggone Mbak Yuku ngene iki nggih, kegiatane Mbak Yuku ya wis ngene iki wong desa, kegiatane wong desa ya wis ngene iki, ora iso kegiatan apa-apa. Ya wis ngono ya nggih. Aku cidokno saiki yo. Oh, iki berarti segone diungkrak. Bisa diungkrak. Diungkrak iki berarti nek ping pira yo nek ngungkrak. Diungkrak pisan iki cak kok. Oh, sangger diungkrak mau terus diungkrak pisan. Uwis nger kok karek mbunteli jam bar magrib ya yu. Bar isa, kok bar magrib ora isa. Bar isa. Karo kepitine ya bar isa pisan ya. Iya. Walah boyok mok kuat yu. Aduh. Amoh balunge ya wis ngono ya. Wis ngono ya yu ya. Wis matur nuwun ya sesuk terno nggon lek Dames ya. Oke, lek Dames bakal challenge nasi jagung di tempat-tempat rawan. Oke. Wis ditunggu ya lek Dames.
iki urung dibayari Mbah, ini urung dibayari. Wis protes saya kesel lambenku. Barokah yo amin yo yo. Ya biar ngemut botol lagi ngemut gula nduk. Ya ya yo. Ya wis yo matur nuwun ya yo. Kita dipuntel Mbak Yuku nger. Gue tutorialnya mangane mae yo. Wis. Ya konten kali iki pokoke yo. Numpak motor yuk, wis matur nuwun yo yo yo, gelem tak syuting yo yo, aja kapok yo yo. Gak. Yo nek kapok yo sepurane yo yo, wis pokoke ngono. Kapok di wong ngarep tani ndek jere kapok. Iki mah aku diparani ndir sami ya Allah, Mbak Yuku iki wong e gelap apa. Ora tak parani gak iku. Dulurno yo mengaru. Muga-muga seger waras yo yo. Ora tak parani bareng ngamuk. Gak iso gak yo apa-apa yo, yo wis dungane ae, dungane padha seger waras yo yo yo. Wis yo enggak iki ora akeh nggih enggak yo sak itik wong pancene yo rezekine sak itik. Yo wis ngono yo nggih, wis kontene kali iki Mak Damis nek klare-klarene yo sepuro yo nggih yo. Dungakno lek Damis ben sehat nggih, keluarga lek Damis sehat, kabeh-kabeh padha sehat yo, diangkat penyakite Indonesia iki yo nggih. Ben iso beraktivitas lagi, ben iso golek pangan ben nah yo. Ya sunah yo nggih, tunggu-tunggu panjang umur seger waras, didohno sengkalane, dicedhak rezekine, didohno blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pasen ora. Batu nintek.